tindak nyawara kadang putri kang semenite trongo kabarakan para prajurit kang semenite trongo. Kabarakan para prajurit sengaja datang di mana batarakan para prajurit Prabu Krono Sewandono. Yo, ayo so. Thank you.
para penyerupan bener sang para busing rojo barok sama potolo doyo nenek nak angin itu mamah motong lupa cuman dan kuno merojo kadiri pada banyak putri kediri kang sejelah dan kuno semaning aja Dewi Songgo Langit. Wujud barongan badan tak joget wujud dalam memanungso kagungan aji monta sonyo perang tanya perang bandro sang noko gerahono Lathalah orang kelompok tanah kalau ikan soan paduk kalau ikan soan tidak nyosak nogo pangeran Islam ek lima pu niki mereng para sasong Islam
Werna yok iyan niro kang para samyo anulato katiyong muni carita Prabu Sosro Beu Ikpaes Pati Arat Pati Swanda lelapu ek di poto kang ginalong dari para koro guna kaya porone kapten topi noho ditra topo on Ayo, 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 ayo.
Ayo. Yeah. Selana keparat kodok berdikasan kadai kang bukti si
sinten tenggang sembrono mesti nampi gendarane kawit punika samadyo nuruti pitedah para bini sepuh nuruti kersa mriya ke prayogane wong urip kudu ngerti empat papan mabagi ragane anggonan kalungkran ik jaket seserawungan soko gedini panjangku moda ikwi putri Cino kelangsaran nama mami moro kelak doro ketuh turang ikbah mami ojo dedemo loro nangis jroning atiku yen kelingan esku muyumu aras swara gendhing tresno gawe kangen atiku tansah Thank you.
pastine aku tuk jodohmu pancen rasa keri rasa kutulila kon putrimu lilano aku nyaning pringaliya rasa wis suwitu agonku ora ketemu kegugah hatiku krungu suaramu aku mung bisa tetungo waragono sing tak trisno muga bisa urip tentrem mulya tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawa tumetes iloku rebes pili ono pipi opo trisno iku pancen ra kudu duweni cerita tresno waragono ra kerasa wis-wisu kanku ora ketemu kebuka hatiku krungu suaramu aku mung bisa tetungo waragono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya dak tulis lakon tresnomu dingkendhingke tresnanku tak tepati sabar kangen sliramu sak tenane aku tresno wis kineres tak lakoni nganti ikhlas ati woyongku ngelayuk kamboro ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawa deres ili ono pipi opo tresno iku pancen ra kudu duweni wes lilakno aku kan mas wes cukup lalekno lelakon tresno iki cerita tresno waragono
niki para pamirsa, para kadang sedherek dikinasih ing acara dhumateng rumaton. Sampun katindak nyawa dicara wontenipun Sang Prabu sing barok. Pertandhake dicara wonten dalu punika badhe paripurna. Mugi-mugi anggenipun sedaya warga masyarakat tambuh saka kerto sawi baripun wontenaken adicara wonten dalu punika tansah pinanggih harahayu karajan wilujeng slamet. Mugi-mugi wonten dalu punika slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing ditanggapno. Anugi mugi-mugi kita sakadang saking warga Agung Putra Melati mugi MPN Audio tansah tetep jaya jaya kales nering sami kala. Zahir